Yo, Widya Laras. Ayo Mas Putra. Mas Seto. Seragen bergoyang bersama dengan Widya Laras. Fotomu rasa kangen marang sliramu biyen ate adung tresno bebarengan ning kedhok apa masuk beres kan saiki sululu tresno ra kudu duweni apot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Pak C jogete mriki nah 94 kompak ya. kompak tenan. Saiki bar foto joget bareng di syuting ya ta? Monggo. Nggih. Panyuwun. Slow. Ah. Sembilan empat di mana-mana. Monggo masuk hati. Nyawang fotomu rasa kangen marang sliramu biyen ate adung tresno bebarengan ning kedhok apa kudu takoni yen to tresno ra kudu duweni ya ya abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni ya Allah Pak Manto panyuwunku mring sliramu
temu rasa kangen marang sliraku yen ate aduk tresno bebarengan ning kadung apa saiki aku papane mamane tak gendong mana-mana aku tansah kakuatku muga lingati iso ketemu pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni apot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Pak Manto. Mas Landak 9 pati ngersake telingsingan. Telingsingan. Ngono lintang asmara. Nah. Dimedle sisan Mas, pupung ijek kumpul ya ta. Ngersakne telingsingan sinten Lah niku, iya. Pak? Sing ngersakne telingsingan sinten, Buke? Mas Anton, Mas Anton teng pundi? Mas Anton, ndang rene. Ayo. Sing duwe telaga murni iki. Mas Anton lagune telingsingan apa lintang asmara riyen iki? Oh, Telingsingan dhisik. Ah, cek tak sikone mik Mas. Siap. Nano. Panyuwunku mring sliramu. Sololo. Telingsingan kantor alumni 94. Salam kangen. Cek. Monggo Mas Anton. Ayo Mas Anton. Diparani ngoyo-ngoyo jarine wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarine wong wis teko kono wong yen ora kebeneran jarine tansah katon tuwa jare tan wong telingsingan anane saja mujurno warna-warna panggawane nadyan durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trimo urung semene wae Hae mboten Mas Anton. Napas dulu le, napas dulu. Napas arek. Hae Mas Anton. bareng sampun kepanggian nyatane njur lulo batine ngati wega pepisahan nyatane njur padha tresnane Halo. Wis ya lah.
cukup pamuse Trimo burung Pak polisi ngersane lagu nopo Pak polisi Pak Wiono kok ngapusi aku ngakune Pak Agus lah nah Pak Oh. Iso ae lho Pak monggo Pak Anton bareng sampun kebagian nyatane njur lulo batine nganti weka pepisahan nyatane njur padha tresnane Sae lho Pak Anton ya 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 Dudut Mas Anton, dudut. Monggo Dek Rizka kali Dek Yati lagune Bocah Gunung monggo Pak Dik keluarga besar alumni 94 ayo dang digayengke wijo laras campur sarine Pak Widodo pimpinane Dek Bugel MC-ne munggah ning pucuk gunung dhuwur biang matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu salah Pak Kevin Bocah Gunung dados Mas Didi yo 94 bergoyang monggo Pak Dik iya Monggo sini, gabung mriki monggo. tangan bergoyang Waji, monggo. Jos Mas Anto najan aku bocah gunung ya banget gunungku ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku mbak Pancen isi dadi lakon ninggati sliramu ra orang yen bakal kelakon pepisahan karo aku yo muga-muga aja nganti gawe gelo ngodino nebehno reng rupeda ya dek ya dek ya dek aduh Pak Agus Pak Agus. Sing sinten? Pak Agus sih piye? Oh nggih, dereng fokus nggih. Pak Oke. Agus loh tidak Durung fokus Dek Riz. Pak Agus fokus. ya Apa kowe ra kelingan dolan
Najan aku bocah gunung ya banget gunungku ora usah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku. Muga-muga aja nganti gawe gelo ngati nongo breng beda ala ya mas ya mas ya mas. Lagi ada tak tagih ha ini terus wis enek sing krasa. Iki Pak. Niki Pak sinten niki asmanipun niki? Pak Supriyono. Pak Bos Tebu. Supriyono Bos Tebu. Oke. Nah. Juragan Tebu iki. Legi tenan niki ketoke. Legi. Telos. Mas Agus. Iki kok senengane ninggal katresnan iki. Siap. Oke. Dibablasne nggih Bapak. Siap. Bablas apa mau sijine? Pak Supri ngersakne ninggal katresnan Mas. Mas Gogel. Iki jan yo dulu lanang ning adoh iki. Nggih, mengke setunggale Lora Asmara. Oh iya, Lora Asmara. Mas Agus kok iki. Pak Kevin. Lho kancane biang digorene kok. Iki pokok lagu iki jalurane Mas Supri kabeh. Oke, nggih. Oke. Heeh. Pak Manto. Juragane Tebu. Pak Manto. Pak Manto. Monggo tindak mriki. Lanjut. Oke. Apa? Kami segenap alumni 94 mengucapkan selamat atas pernikahan anaknya Mbak Niken kalih Mas Heru nggih. Semoga tetap sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin nggih. Monggo Mbak Yati. Oke, monggo. Apa kowe bersama Widya Laras. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu aku apa sliramu ra krasa aku kudu sabar karo sapa tak suwun wina lan bengi mugi-mugi Gusti
lali pawelingku uga menani mas janji-janjimu aku kan setya satu tak enteni nganti saelingmu. Asik asik visotnya apa mas? Video syutingnya apa gitu? Serah foto bapak. Oke. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku Mas Kerto di mana-mana sliramu lan rasa aku kudu sampeyan karo sapa Tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi panggonmu bali bisa kumpul Taunana widonana tak enteni ing kudu ing tresna balung nampa bebasane mung katon esemu wae oi Ojo lali pawelingku muga mono kamas janji-janjimu aku kan setya satu lanjut Laras Poro. Oke. Laras Kanggo Pak Komandan Wiono iki, Pak Polisi yo, Laras Poro. Weji monggo yo Cek, cek, asik. sir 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 Mas Kerto borong Oke. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu ana kono kae kawan-kawan angel dilalekke solo aduh terus aku ora bakalan
Bugel iki blas ra ngewangi iki. Lah piye? Mas Kang Toy lho. Lah kok Suarane jos Pak Kevin. iki gak tekan nih suarane. Oke. Iki buta sing ngentekno Mas Bugel kok. Berbendaraan lagune akeh lho. Tenan. Lagu apa bae apa lho? Tangan iki tayupan ya jos. Sragenane ya Nomor jos. 1. Tayupane merji aku tetep. Biasane ngrayu ngrembaka. Gek ngono leh nyahnyo do madil. Oh, Dek Pak Rizkan. tenang duwe wilayah kuwi. Wis gak Hak eman. ini bagian sapa iki? Teles. Hak ini bagian sapa? Alumni 94 ya, Pak. Gak eman buta. Supri lho. Heeh. Iki bosnya tetep iki. Nah. Mas Supri. Mas Supri sing ditebu. Sing duwe tebu. Aku Nggih, mawon. Ada kesel. alhamdulillah. Kene ra jalukane bos-bos sih aku wis wegah. Beksan rayop sinarengan widya karas campur sari. Wong prawira mati lelabuh negara. Ayo Mas, Piye? ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Eman teling ulun. Apa sediane kelakon? Ayo Mas, ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Jarek lurik suwek pinggire. Aja dilirik ana sing duwe. Ayo Mas, ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Kanjeng perakake mandute. Rasa penak wadah tutute. Yo Mas, sarkana ana gemake. Namur rondo loro anake. Nggih, jelali lho, Ding. Niku pengendange anu ngerti ke Mas? Tutur Nah, tarian sing becik tur mendidik. sing mendidik apa? Dhuwur kretek ngisore jurang, sing dhuwur metek, sing ngisor goyang. Ayo Dik, ijing miring alah ayo Dik, ijing miring. Ijing miring, ambil bolong sisa bajing. Mas, penak miring jelali lho. Kuwi mau kok parian mendidik nek kaya ngono. Lah apa? Lah kok barang dhuwur di ambung ngisor digrayang kuwi apa maksude? Dhuwur kretek ngisore jurang iki dhuwur sing metek ngisor sing goyang. Lah kuwi apa? Lu wong jahit.
Oh saya. Oh iya ya dhuwur medhet. Dhuwure dijok-jokne ngono Oh, sing iya. isor iki witek iki ngono ya ngene. Oh iya ya Mas. Pikiranmu ngeres mesti. Ki nara bugel apa duwe Denarno ya. Parikan Dik, sing becik to, Dik. Nah, ya sing Nano-nano. becik. Yo. Aduh, bojorane iki. Yo. Tukang saron. Sing duwe sumber mangke ra ketang sak pupuh nggih. Nah, Sing duwe Supri. sumber. Parian. Ayo. Mas Didik kanya. Didik ora usah. Didik ora usah. Ki biyen gandengamu ya Mas, kok pecat saiki. Aku kelingan biyen cedhaki ati karo Didik. Ora kok gosip kok bojone nesu aja gosip. Bojone ra iso nonton TV kok. Gak tau nonton TV. Oh, PNS, Bro. Yo. Srip. Nah, Supri. Parian. Pilih bayar apa pilih muni? Pak Eko. Pak Narno. Oh, Pak Wit mawon monggo Pak Wit, Parian monggo. Alah, mungkin bayar lo sampean lo. Oh, berarti tambahin nggih. Timun sigarane ayo ngopi bareng-bareng. Mas, ijeng miring, ayo Mas, ijeng miring. Apa setiane lakon Mas, ijeng miring Mas, ijeng miring. Solalilu. Saiki nek pemain penabuh kan pun biasa, Mbah. Ah, Pak Demin. Wah. Pade Parmen no? Pak Landa wis ngerti suarane apik. Pade Parmen. Ade Ya, Parmin. jajalke. Apa Bambam? Helm. Nah, ya Pak Demin. Salah mansik. Ya Pak Demin. Nah, Pak Demin, ya. Wah, gerek kleru ya. Ya. Potong 50.000. Engko nek tamu ni 50.000. Ha. Oh, pindah bayar. Ya mriki mau 50.000. Allah Pak De. Wah, kalah aku. Bam. Yo, bam, tetami 50 bam. Dah. Bayar. Lagi. Dilakoni apa teren? Jambu apa krikil demok pupu kleru. Ayo Dik ijing miring. Ayo Dik ijing miring. Ijing miring. Ambil bolong sisa bajing. Kaya ngene rasane nongko Mas, kurang legi tambahi gula selalile. Kok suwe-suwe mandeke sak wayah-wayah ya Mas. Yo jenenge pengendang Nah iya. anu senior iki ngono ku ya. SSI apa STSI apa susu-susi? Apa? Ngono. Parian kok palaran. Oh ya barian terus. Nah. Pilih jambu apa jeruk, pilih pupu apa bat. Ijing miring Mas, ijing miring. Ngetot telingon, apa sediane kelakon. Saben bengi Nyawang Balenono, wingi salah wingi ngucapmu. apa? Salah wingi ngucapmu. Konang. Ora ngono mau. Kuwi peristiwa dek wingi sing kowe ra nganggo. Wah, penyanyine wis kabu kuwi ra nganggo. Kok babu. Sing siji, dek iki Yen memajang mung karo janur kuning
Niki kendange Widya Laras lho niki to. Onje Om Didi nderek tepang kendangipun Widya Laras. Lha wingi sing ten mriku niku kendangane ora penak babar blas lho Mas. Sing di Kono kae sing wingi main kena penak ya. kae ndengi sing ngendang Cici apa? Lah bikin anu kok melak cici. Ayo Mas, MC-ne selak jaluk ngombe. Kembang wae monggo. Hah? Monggo Bu. Buat dengan mawon monggo. Kembang weton guna Ae. Wei a. Wae. Iki nek job jenggleng tak jengglenge iki. Kira-kira jam jenggleng Ayo tadi. Mas, jenglenge Mas. Napa Bu? Ayo. Lah niku pun jenggleng kok. Wes aja cepet monggo Bu. Panas ya. Ku pacitan, Ding. Tak kira panas. Kowe paku lah. Mbok rasa rebutan wi. Lah wong kewanku sing nglebokke aku lho, mosok kowe melu mlebu. Ya wis nglebokne ya. Butleng iblis lan rambut para pede. Hei, waruto kenudan cari to. Manuta wong iso kubut karo ayu. Hei, manut yo wong ayu. Kok dina iki ra semangat to, Gil? Untung ora legit. Tartir. Aku kok mirengke kan dhuwur kan tatir-tatir ke sapa ya ngono. Legit ta? Oh. Kowe hari ini ra semangat karo aku apa ora nafsu karo aku ngono to? Hah? Ora nafsu karo aku. Aku ngerti nek lelah. Ya Dek ya, Dek Yati. Sapa iki? Sinten Bu? Kula. Ya iya gantian. Lanjeno masak yo kancane telu yo gentenan. Panas. Ngendi sing panas? Ora kok. Odan. Mas janjine kepiye? Yo ngeso-ngeso, yo mepet-mepet. Panas udan aling-aling. Cap, orang nganggo reok Mas. Nganggo jula-juli. Reok ana kono nganggo reok wis ana. Gitu Bu. Nggih. Lho Ibu Endera. Panas udan aling-aling. Capek gunung. Yuk. Awan-awan menyang karetan. Nyilih hondo ning omah mburi. Nek neng. Rabi prawan koretan, rabi penyanyi nglarani hati. Sing sanjang sinten? Ngono-ngono salahku dhewe. Sing hari dhewe iki bose kudu digatekke. Bos Widya Laras kuwi. Bose sing ngampun ndi, Pak? Pilih roti apa salah regane MC saiki muda. Katil ledek. Kental keong. Keong adek. Kentil. Katil ledek. Keong.
gede yo ngede amben kayu meme gaplek yati ayo anune mlethek sikilku halus lho Ger dik tak kosok yang watu monggo nadyan wadon sarawi ino mane banyu monggo bukane celuk Dik Yati. Manut anu.
sekolah pinter to, Bu. Lah niki dereng mriki dereng HE lho, Bu. Niki tanggane jenengan to niki. HE sik, Pak E. Hae monggo Pak E. Juragan Pak E riyen Pak E. Sekar bisa Juragan matur sembah nuwun. Semoga rezeki berkah kalian selalu. diberikan nggih. berkah. Ae, ae. Ya. Lah, lah. Solo, solo, solo. Ae, ae. Iya. Ae, ae. Solo, solo. Solo, solo. Ae, ae. Lah, lah, lah. Oh, oh, oh. Ae, ae. Iya. Katon lampian merak tersimpit keledang, ledang, ledang, lerang, kadang nyampe marang asa sordi cinding anore rek mopi raja damel geladro miles. Ake, ake. Solo, solo. Solo, solo, solo. Ae, ae. La, la, la. Oh, oh, oh. Ae, ae. Iya. Katon lampian merak kesimpit keledang, ledang, ledang, lerang, gedang, nyampe marang asa sondi cinding anggore rek kopi rasa damel geladro miles. Ae, ae. Solo, solo, katon lampian merak kesimpit keledang, ledang, ledang, lerang, gedang, nyampe marang asa sondi cinding anggore rek kopi raja damel geladro miles ingkang sangar mati Long-long yang brio aku kanduan terima
co maju co nonton campur sari Widya Laras co ayu-ayu penyakit co
Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo prasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku linten lan dalu mong limang wektu kanggo mrasta bongkar lan nafsu. Loh, ayo cok nonton campur sari cok video laras campur sari deh cok ono bintang tamu nih cilik cok. Loh, ya ku pandang angemprang-emprang manebak ngoler sing ngolopo krikaderi sang raseksa manebak nguntap-nguntap sarwi lumumpat anebak-nebak sang pekitan pekatan
Yo. Masuk geng. Agem Pak Parsono monggo bareng jumeneng. Oh. Oh. Mangga dua bergerian. Juragane bakso. Monggo baji. Panco pancan yen ra kerja ora jajan. Sopo sangan mas arep berirung ngiringan anggonku dadan opo ta ono sing kurang. Monggo mangga dua. Sangan mas anggonku iki bedaan yo kene kang mas senengane kretengi wedoan. Jo gampang nesuke. Ayo Gen. Kok aja gampang cemburu. Terus aku iki hanyalah untuk dirimu. Tenane. Ra ono penyanyi liyane. Kajaba mung sliramu. Amarga sliramu paling istimewa bagiku. Arepku kamu bilang sayang ning burine ra karo-karuan ning arepku cari tresno tenan sebulan ning retengi wedoan ning arepku kamu bilang sayang ning burine ra karo-karuan ning arepku cari tresno tenan sebulan ning retengi wedoan. Yen pancen mengkono aku ngakoni salahmu. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan mas aja ngretengi Monggo Pak Parsono. ya ben ayem tentrem anggone Tak urip bebrayan Widya Laras yo Gak usah. iya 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 Sopo sangan mas arep berirung ngiringan anggonku dadan opo ta ono sing kurang Sopo sangan mas anggonku iki bedaan yo kene kang mas senengane kretengi wedoan Yen pancen mengkono aku gampang cemburu. Terus aku iki hanyalah untuk dirimu. Rano penyanyi liyane kajaba mung sliramu. Marga sliramu paling istimewa bagiku. Arepku kamu
sawer terus. Sopo sawangan mas arep merirang ngiringan anggonku dandan opo to ana sing kurang sopo sawangan mas anggonku iki bedaan yo kene kang mas senengan ning rentengi wedoan ayo bunda Ojo kangen terus aku iki hanyalah untuk diri ono penyanyi liya kejaba mung sliramu marga sliramu paling istimewa bagiku ning arepku kamu bilang sayang ning burine ra karo-karuan ning arepku cari tresno tenan jebulan ning rentengi wedoan ning arepku kamu bilang sayang ning burine ra karo-karuan ning arepku cari tresno tenan jebulan ning rentengi wedoan yen pancen mengkono aku ngakoni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangampuraanku janji sing tenan mas aja ngreteni wedoan ya ben ayem tanem anggone urip bebayan matur sembahun dereng telas lho bun ini salah satu contoh Iya. keluarga yang sakinah bunda mawaddah pemandap warohmah lah ya matur sembahun nuwun putra putrine Dede. Pak Parsono ki garwane joget nyawer di